Menurut sampean keluarga ki apa? Keluarga adalah satu-satunya tempat di mana jika terjadi peperangan, kita nggak boleh memenangkannya. Piye wi? Misal, aku karo kowe perang di, Juk pedang-pedangan ngono, Pak. ya ora, kuc, kaya padu, neng-nengan, beda pendapat, kan termasuknya perang wi. Oh, kok nggak boleh kita menangkan? Maksudnya piye? Nek harus kita menangkan, otomatis padha golek menangi dhewe. Iya sih Pak, bener pean Pak. Saiki misal, terbukti memang kowe sing salah, ning kowe ora gelem kalah. Sedangkan bagiku, meh pembuktian sapa sing salah kuwi ora penting. Kanggo ngopo? Wong padha-padha dadi siji. Oke, terbukti kowe salah, kalah. Otomatis aku menang. Entuk apa aku, Bu? Nek gur menang lawan sampean. Mending kalah nang jero omah, tapi menang nang njaba omah. Nek analogine ngono jane bener Pak. Dia nih ngerti bahasa analogi barang pean, Bu. Tapi ora kabeh kepala keluarga gelem kalah meskipun dhek salah. Yo iki kan opiniku, iso bener, iso salah.